Buahe ra dirah, daune cuk ne. Jane piye lho wong-wong. Hoi. Napa lho? Kae piye ra kok ra ya? Pirku mbroning e, Mas. Kok mbroning piye, Mas? Godhong. Wah. Arek udan barang kok mbroning lah buahe ra dirah. Kuwi nyau kowe iki. Nyapa aku demen atene karo kowe. Arek syuting. Heeh. Pagah mek syuting e. Lah piye? Mas Bro, iki arep nyuting iki. Aku syuting nih lho wong ya. Aku mah aku nyambut gawe kok itu opo lho. Iya, arep nang ngene kok nih susu anakku. Lah, legging-e wis opo? Legging-e ya urung. Urung. Tapi anake pengantek susune piye? Ya bar legging, bar susu legging. Iki aku ngera. Oh, ran. Selautan nek ketek to. Ngono. Ku kudanan kok. Jangan lupa subscribe ya, Bro. Nah, Mas, Bro. Jangan lupa di-subscribe. Komen, like, komennya share. Share. Saiki nyambut gawe ya. Iya lah piye. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang. Ndi weh, lak udan iki. Wis main cepet iki. Cepet-cepetan pokoke. Ya rada ndek rasa dirah dicop engko. Dicop. Heeh. Kok cop apa? Engko dicop balen ya kena. Kan lak udan iki main. Mainnya gutak-gutuk iki. Eh matang ra? Eh matang iso ora ngerah. Wah, ya tangan itu, biar itu, ngilang itu. Lah iya. Sem, sem. Wah. Ya, ini bilang, ya. Eh, keren. Oh, ya. Hei, sih. Ya, sini. Buah ya, mak ngasih tak mengi. Buah, seorang entah ya. Isu mak, bleng. Bleng, juga. Cili ya model suaranya, bleng. Wah, bleng. Oh, cukup banyak, Bapak, ya. Oh. Ayo, ayo. Secara keras, ya, Mas. Iya, ya, Stok. Sem, ceng. Iki liwat neh iki bocah iki. Jane menyapa cethuk bocah iki. Jane iki iki melu klep opo piye cah e? Klep opo? Lho iya, wong liwat ta apa nek wong syuting. Oh alah, bae ngerai ndek-ndek bocah emang. Heeh, kadang ngono kuwi. Biasane ora cethuk. Yo, wis petik-petik lho ndang-ndang iki jane. Gak nutut iki nggo. Kalau golek lagi bojomu. Golek lagi karo golek susu. Jenamur wong. Panggah pawonan nang sakne aku gagah. Nang nek baru nek kecamatan. Iya. Yo masalahe obah lagi. Lagi gantunge mantar si Senen iki engko. Nah, Senen. Apa bulan ngarep metu bruning anak? Ya yo bulan. Ngombe ora usah bruning. Ngene-ngene bruning malah. Oh, didukne pisan. Nek pun bersih itu India. India. Ya. Itu bukan ngawur. Ora ngawur. Ini nganggit toto corok. Buah ujung ini piye? Kiro. Eh, yo. Ah. Ah, lah iki kok nemu kae. Eh, hutan ya, Kak? Wah, hutan, Mak. Duh. Yo, enggak jadi. Lah ngene hutan lho, kok ngapusi. Dene ae ngono. Ah, kemprosok ae. Enggak tahu kene tapi. Oke, Kak. Dak. Wah, opo iki? Wah, dibuah koyo ngono. Wah, hutan, Mak. Wah, masalah ya ini sik loading iki. Sopo sing loading? Deloklah sik. Halo, Bro. Hei. Ngapo? Lah kowe kok iso kerja ngene malian? Ya, buta ganti, Bro. Ya. Kowe turun pangkat apa nyatu? Ya. Apa multi talent maksud e iki? Nyambet gawe. Bah, masalah. Sing ya potong buah. Oh, alah. Kowe iki nang kene tak kira lah mek kur motong tok ngono. Ya. Kang yo motong. Lek ser yo loading. Walah. Oh iya, kowe margane kowe multi talent kowe. Sembarang iso. Wah, kowe go uti gitu. Heeh. Saya tak delok sik kok kono. Lah, cek. Cek engko sakune mek sing bek mek separo. Lah kuwi. Lho buak. Oh. Lho. Eh, halo kawan ah. Ya. Anta pakai baju nanti hitam macam mana? Apa sekarang ini? Oh, oke. Okay. Bro, ada loading. Bro, jangan lupa subscribe like, komennya, Bro. Sampai Bro. Buai bak, buai wah, kalem-kalem lah usia ini. Ya, ini
Bro. Oh, jangan sembarang kok lakoni piye lho jane. Aku yo nggumo narek kowe iki. Wah, modele nglayani nglodeng yo nyang nyang nyang. Wah. Gendeng kok nantone. Wah. Ayo. Hah, jan. Kowe mek wong loro iki apa wong telu? Alah, wong loro. Wong loro, kadang wong telu no. Aku tak jage yo. Iki? Aja. Neni yo. Neni. Bro, eh, balik aja. Bro. Soalnya ini, kena tali jangan simpan dalam. Jadi lemak. Tarik tapi tak masuk. Wah, si berang tan loh, yang mengisi yang mana ini? Paling yuk, songong ya, Mak. Wah, 9 tan, bro. 9 tan. Ya, no. Susun 3. Fuyuh. Oh. Memang ini orang. Oi. Loading iso, potong buah yo iso. Multi talent. Wong kerja milih-milih. Lah yo aja, wis penting enek-enek duwite ngono lho. Janji nek duwite, aku kerja yo ngono, janji nek duwite tak nyangi. Lah piye? Iya, nyatu yo kaum buruh, heh. Kaum buruh. Sawet yo loading. Lah iya. Wah, ini lembo. Yo kalem-kalem yo nyantai sih, rileks ngono lah ngenteni. Wah, urung tak. Yo. Bar. Yo kalem lah, ya ya ini awe pangasih mempeng aja nang. Oh, mengke soleh pirang trip emang? Telu, Mak. Wah, telung trip. Yo, 3 trip. 3 trip. Uyuh. Banyak kuat lah ini orang. Pak, susun. Betang. Nanti tirang satu. Wes, ndak. Ya oke, duduk nih. Hah? Pasti. Ketmu, Sek. Jualan pisan. Lah kae ora medhun kae. Ah turun lah. Ayo turun le. Tak payah katok lah, nanti katok nanti ya. Di sana. Ini mau ini saja. Ah oke oke. Tak payah. Ini dah malam nanti tak dah nanti. Dah hang turun. Oke cepat sikit. Habis time habis. Ini kok gua pisah nih ya nih? Iya dikasih loh. Langsung nih gua? Iya loh. Wah, yang gua lori barang lah gua ya nih. Woi, aduh HP lah telepon. Betul HP lah telepon. Oke, jalan. Wah, yang gua lori barang ya. Wah, gendeng cahaya.